kula Zura Nafia, dugi kelas 2023 J, NIM sekawan gangsal 1. Ing video niki kula badhe nindakaken tugas bahasa daerah yaiku MC kangge temanten kode aksara. Tunduk kalian dawuhipun Gusti Janadi Tokto Adani Pernata. Bilih putra kadinga bukti dumateng tiyang sepuh. Pramila badhe nindakaken upacara sungkeman. Binaro sarana kadonggol mulya hanguran kawulan penonton kekalih lumaksana sowan wonten ngarsaning Rama Ibu. Kanthi laku dodok nguras petuh dumateng Kanjeng Rama Delasan Ibu. Kanthi atur sesanti panggih puji misa. Repeh pindho sokon matrangan lamun kadulu umpama matur. Duh Rama Ibu, pepundhen kawula ingkang gangungkit jiwa lan raga kawula. Kasepatan kula wonten guwa garbanipun panjenengan 9 wulan 10 dinten. Wiwit dina iki kawula nyuwun tambahan donga lan pangestunipun. Iya nggih. Anak budak pangestuni anggon jejogehan. Muga-muga uripmu ayem tentrem, bagya mulya ning dunya nganti swarga. Sing pinter ya anggon ngrumat garwamu lan bojomu, aja tukar lan paduya nggih. Sing eling maring sabaring ati. Muga-muga anggonmu jejodohan tansah pinaringan rahmating Gusti ingkang Maha Suci. Inggih Rama Ibu, nistakaken dawuh. Duh Rama Ibu, sowan kawula dumateng panjenengan saperluwun tambahan pangestu dumateng panjenengan Rama Ibu. Iya nggih, tak pangestuni sliramu jejogehan. Dadi wong lanang sing tanggung jawab, dadi wong wadon sing bekti maring bojomu lan garwamu. Sing tatak ya anggonmu nampa pandangan aja gampang amutun. Dongaku rino lan muni mugi kesembadan wonten ngarsa dalem ingkang Maha Suci. Amin. Wis ana nuwun donga lan pangestu marang Nara. Inggih Rama Ibu, matur nuwun matur nuwun nistakaken dawuh. Cekap semanten video kula pangapunten bilih wonten kelepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.